Samad, Pak Samad, ya Pak Waseno. Monggo sampun mangsi panjenengan. Yen didang kanca kadhewa. Yen padha krasa Pak Samad, Pak Waseno, ya Pak ya. Monggo inggih sugeng dalu. Sugeng midhi ngedhaken sesarengan campur sari tunas putih Vena Audio, semoga tetap jaya Prima Multirengis, semoga tetap bahagia. Ireng putih tak kira padha wae tutuk kuling sing padha direbutke sing dadi atine cocok lan rupane golek jodho sing dadi atine cocok ning karepe golek jodho kanggo selawase ireng putih apa ngapitiane cahya kang mas yen diputuhke bungah lan susah padha dirasani kudu penting marang keluargane yo apa ora
budaya kan paring lomo. Tari besan sore jo ono ulane kang mas, hojo gelem nek ngene carane. Sing penting ayo goleke majune, aja lali karo tunas budaya. Yo besan sore jo ono ulane. Yo mas, enggak carane. Sing penting